Mustafa sallallahu alaihi wasallam wa nisa'i wa dzurriyyati wa sahabati jami'an yang Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Iki sing diwaca mukhtasare Ibnu Abi Jamrah yang dhuwur sing iso gak katam-katam kaya iku. Jadi Ibnu Abi Jamrah kuwi metik saka hadis-hadis sing dikumpulno dening Imam Bukhari. Imam Bukhari itu pengumpul hadis yang paling kenamaan. Imam Bukhari saka saiki nembian Uni Soviet, saiki berdiri sendiri, Uzbekistan apa Bukhara. Imam Bukhari itu lahir abad ke-8, jadi 3 abad setelah Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sahih Bukhari atau Jami'us Sahih itu diakui oleh ulama-ulama kitab yang paling sahih setelah Al-Qur'anul Karim. Tapi sarehne Imam Bukhari wi ngumpulno hadis dari 600.000. Kowe apal piro? Imam Bukhari 600.000 ditintingi, dikumpulake ning Jami'us Sahih itu. Hari 600.000. Mulane nek ono buka dhewe Sahih Bukhari terdapat pengulangan hadis. Mergo dalam Jami'us Sahih itu Imam Bukhari menggunakan bab-bab fikih. Nah, kadang-kadang hadis itu di bab ini sudah ada, bab lain ada lagi, sehingga arang-arang sing ngaji terus Sahih Bukhari arang-arang itu. Terus samping gedene kitab juga pengulangan. Mulanya terus banyak ulama-ulama belakangan. Jadi kalau Imam Bukhari itu 3 abad setelah Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam, Ibnu Abi Jamrah ini 4 abad setelah Imam Bukhari. Ada Jawahirul Bukhari, mengumpulkan yang dianggap paling inti dari Sahih Bukhari. Antara lain Ibnu Abi Jamrah ini mengambil dari kumpulannya Imam Bukhari dengan tanpa pakai bab. Nah ini gak ada bab-bab apa-apa, pokoknya blender malah. Dimaca hadis, dibaca, dan ora tirik-tirik kayak ini Sahih Bukhari. Sahih Bukhari itu sangat ilmiah, sangat akurat. Jadi dari mana Imam Bukhari mendapatkan hadis itu? Orang yang diambil dari Imam Bukhari itu dari mana? Sampai ke sahabat, sampai ke Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pertanggungjawabannya luar biasa.
Tidak itu saja, Imam Bukhari ketika mengambil hadis itu tidak begitu saja ana wong muni duwe hadis Kanjeng Rasul terus beliau catet pun niki kula enggak. Imam Bukhari itu mempunyai syarat-syarat khusus siapa yang boleh diambil hadisnya oleh beliau. Saking beratnya sehingga banyak ulama-ulama yang tidak bisa mengikuti syaratnya Imam Bukhari. Imam Bukhari pernah krungu ana wong duwe hadis saka Kanjeng Rasul. Dari sahabat dari Rasul. Diparani puluhan kilometer. Bayangno jaman biyen durung enek kol. Puluhan kilometer. Tanya sana tanya sini, akhirnya dikandani ini Syekh Fulan itu yang punya hadis dari Rasulullah SAW. Ketika akan diparani, Syekh Fulan ini dadak itu mara ning kiblat. Imam Bukhari balik jendela kasido. Wong menghormati kiblat, aku ora percaya. Sampai segitu Imam Bukhari. Tidak itu saja, setiap hadis satu mau dipindahkan dari 600.000 dipilih ditintingi ada puluhan ribu, mau satu hadis dipindah ke itu Imam Bukhari membayang sunat 2 rakaat setiap kali. Mulane banyak ulama-ulama kayak Ibnu Abi Jamrah ini memilih Imam Bukhari bukan karena otentiknya saja, bukan karena kevalidannya saja, tapi juga karena kewiraiannya Imam Bukhari. Jadi, gue umpamanya kok gak mudeng, itu paling orang untuk barokah itu ngono ya. Bismillahirrahmanirrahim. Iki wis modern, jadi kitab wis nganggo moto biasanya motone omongane Einstein, mane iki ora kitab hadis sing tinggo dawuh Gusti Allah taala, wa ma atakum rasul fakhudhuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Ini ganggu memperkuat kenapa kamu mempelajari ini. Karena dawuh wa ma utai barang atakum kang nekani ing sira kabeh sapa rasul ing ma fakhudhuhu mongko ngalapo sira kabeh ing ma wa manahakum mangtai barang sing nyegah sapa rasul ing sira kabeh anu saking ma pantahu mongko nglareni nyegah sira. Karena kita itu umat Kanjeng Nabi Muhammad SAW, apa yang dari Rasulullah kita ambil, yang dilarang oleh Rasulullah kita tinggalkan, itu Qur'annya. Ini cukup halaman ke-6, mana dari cepat katame. Qala Syekh Abu Muhammad Abdullah bin Sa'ad bin Abi Jamrah al-Asdi utawa al-Asadi radhiyallahu anhu. Ngendika sapa Syekh ning Jawa kene, Syekh dimanani kiai. Sapa Syekh? Orang tua yang alim Abu Muhammad Abdullah bin Sa'ad bin Abi Jamrah al-Asadi. Kenapa kok kola? Beliau yang pengarangnya kok beliau yang mengatakan kola. Ada 2 nuskah. Kalau nuskahnya itu kola Syekh, berarti ini adalah imlaan beliau, yang menulis adalah muridnya. Banyak sekali kitab-kitab ulama-ulama dulu maupun sekarang dari Timur Tengah itu yang pengarangnya mengimlakkan yang nulis muridnya. Di muridnya ya mungkin muni
Olah Abu Muhammad jangkar kan olah. Jadi kayak qala Syekh. Tapi ada nuskah yang mengatakan qala al-Faqir. Kalau nuskah itu qala al-Faqir berarti beliau sendiri. Karena tawadhu'nya mengatakan yang berkata al-Faqir yaitu Abu Muhammad. Wong Arab itu selalu nganggo kunyah dan seneng diundang kunyah. Misalnya kayak iki asmane dhewe Abdullah bin Sa'ad. Tapi wong nek ngundang Abu Muhammad mergo duwe putra jenenge Muhammad. Nek ganti putra ya di putra-putrakno ngalah ngono ya. Jadi kaya misalnya jenenge Ismail diundang Abu Ibrahim. Nek jenenge Ibrahim diundang Abu Ismail. Tak geleme wong Arab wae dianggo Abu lah. Abu Muhammad bapake Muhammad. Ning Indonesia ya ono tapi ora dienggo jeneng. Bapake Puran. Asmane dhewe Abdullah bin Sa'ad bin Abi Jamrah. Jadi ini hidup pada abad ke-8 Masehi, 8 Masehi. Bukan 12 yang abad 8 Masehi itu Imam Bukhari. Piye dawuhe Syekh? Alhamdulillahi haqqa hamdi. Dari sekai puji kulillahi kagungane Gusti Allah, haqqa hamdi kelawan sak nyata-nyatane muji Allah. Wassalatu wassalamu utawi salawat lan salam muga tetep ala sayyidina Muhammadin ing atase pemimpin kita Muhammad al-khiyarah, orang pilihan min khalqihi saking makhluke Allah. Al-khiyarah itu pilihan. Wa ala as-sahabati lan muga tetep juga ing atase sahabat-sahabate ya kuwi as-sadatil mukhtari, pemimpin-pemimpin. Biasanya biar dimaknani bendoro-bendoro, saya itu pemimpin. As-sadah jamae, pemimpin-pemimpin kang pinilih li suhbati untuk menjadi muridnya Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Jadi akeh wong tapi sing dipilih oleh Allah Ta'ala untuk menjadi murid-murid, menjadi pengikut-pengikut Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam itu ya sahabat-sahabatnya itu. Wa ba'du sawise muji Gusti Allah, selawat lan salam, dan itu tradisi masih berlaku sampai sekarang. Baik nulis maupun pidato lalu diawali dengan memuji Allah dan selawat salam pada Kanjeng Rasul, sak keluargane, sak sahabat, baru bicara. Falamma kana al-hadis, bareng ono wal hadis wa hifdzuhu lan ngrekso hadis iku min aqrabil wasaili, termasuk luwih parek-pareke sarana-sarana wasilah ilallahi marang Gusti Allah azza wa jalla, bi muqtadal asari kelawan tatrapane piro-piro hadis atau asar. Asal itu biasanya nek dirangkep karo hadis, nek hadis itu kok Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam, asal saka sahabat, gampangane ngono. Tapi nek dhewean asal itu bisa berarti saka Kanjeng Nabi ataupun saka sahabat. Nek gandeng al-ahadis wal asar, itu al-ahadis itu dawuh-dawuh Kanjeng Rasul, al-asar dawuh-dawuh saka sahabat. Ya. Nah ini bimuqtadal asar mencakup dua, kok Kanjeng Nabi maupun
dari sahabat di muqtadal asal fidzalika ing dalem mengkono-mengkono mazkur min annal hadis wa khifduhu min aqrabil wasail. Faminha mongko iku setengah saking asar qauluhu tawi dawuh Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam man adda ila ummati hadisan wahidan utawi sapaning wong sing nyampeake ya man ila ummati marang umat ingsun hadisan wahidan ing hadis wahidan siji wae yukimu sing jenengake sapa man bihi kelawan hadis mau sunnatan ing sunnah aw yaruddu tawa nolak sapa man bihi kelawan hadis bid'atan ing model-model falahu mongko iku kepriman al jannatu utawi swarga. Iki turunan tak jawab lama ya. Karena hadis merekso hadis ngapano hadis itu merupakan berdasarkan asal, berdasarkan hadis-hadis dawuh-dawuh itu merupakan sarana yang paling dekat untuk mencapai Gusti Allah, untuk mendapatkan ridhonya Gusti Allah. Cara yang paling dekat adalah dengan hadis dan menjaga hadis. Ini berdasarkan hadis-hadis dan asal-asal tentang hal itu. Misalnya ono dawuh Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam siapa man adda ila ummati hadisan wahidan nek ono wong kok nyampekno kepada umatnya Kanjeng Nabi satu hadis saja, di mana satu hadis itu dimaksudkan oleh orang yang menyampaikan itu untuk menegakkan sunnah Rasul sallallahu alaihi wasallam atau untuk menolak sesuatu yang tidak benar di dalam Islam, wong kuwi yang menyampaikan satu hadis itu berhak untuk masuk surga. Itu kan menunjukkan pentingnya hadis. Wa minha lan iku setengah saking asar qauluhu ta'ala Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam man hafiza ala ummati hadisan wahidan sapane wong sing ngreksa sing ngapalake ala ummati ngatasi umat ingsun hadisan wahidan ing hadis wahidan siji karena mongko ana lahu kedue man karena ana lahu kedue man apa ajru ahadin wasabina nabiyan ganjarane 71 apane nabiyan nabine siddiqon kang bener-bener akeh benerake ne pokoke nabi-nabi sing nabi sing mbah pali ae mau selawe iki 71 nek kowe ngapalno untuk kami sampaikan kepada umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam satu hadis saja. Wal asal fi dzalika katsir itu setengah saking asal tadi dicuplik dua sebetulnya banyak. Wal asal utai asal hadis fi dzalika tentang mengkono-mengkono mau bahwa ngapalno hadis itu min aqrabil wasail ilallah iku kasirun oke. Tentang hadis itu banyak sekali. Bahwa itu ningali sapa ingsun al-imam ing pira-pira himmah sama himmah iki semangat orang kot kosulat teman-teman jadi mengecil apa kasurat itu berkurang iya imam anhifdiha saking ngapalake hadis-hadis maka kasrati kutubiha saltane akeh kitab-kitab hadis
Nek apa kok dadi qasurat an hifdiyah min ajli asani dia saking dene sanate Faro'a itu mongko berpendapat sapa ingsun an akhudha yen to ngalap sapa ingsun min asahhi kutubihi saking luwih sahih-sahih kitab-kitab hadis kitaban ing satu kitab ahtasiru sing ringkes sapa ingsun minhu saking kitaban wahid mau ringkes ahaditsa ing pira-pira hadis bihasabil hajati kelawan milang-milang keperluan ilaiha marang ahadis wa ahtasiru lan ringkes sapa ingsun asanidah ing sanad-sanate hadis ma'ada rawil hadis kejaba rawi hadise pala buddha nek rawi hadis ya ora kena ora minhu saking rawil hadis ayas mongko gampang apa hifdzuha ngapalake hadis-hadis mau wa taksu lan dadi oke apa al-faidatu faidahe biha ing dalam ahadis mau insyaallah taala karena rasa tanggung jawab sing gede banget umumnya hadis-hadis kaya Sahih Bukhari, Sahih Muslim ya, Sunan Abu Daud dan seterusnya itu tirik-tirik sanate. Jadi nek kowe ngapalno diunapalno hadis lagi sanate wis blenger kowe. Hadis siji kowe lagi anfulan sampai Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam iku sak blengeran dhewe kowe. Mergo tambah suwe tambah. Itu yang oleh Syekh Ibn Abi Jamrah dianggap sebagai penghambat. Wong saiki kok kapati akeh sing ngapalno hadis. Mungkin mergo ndelok kitab-kitab itu kitabnya akeh. Itu sudah dibukukan semua itu. Bukhari, Muslim, Sunan Abi Dawud, Nasa'i, Tirmidzi, Kutubut Tis'ah, Isna Asyad. Wakil sekali kitab-kitab hadis itu tapi jarang sekali sing ngapalno. Nah apa? Mergo wegah mbek sanad-sanate terutama. Ya apa meneh ning zaman sing instan kaya saiki iki ya. Pidato Nabi Muhammad telah bersabda, kaya tanggane dekne. Tunggu di kapan Nabi Muhammad? Oh, Indian itu karena bertanggung jawab dari siapa? Saya dari ini. Jadi kau nak ditakok nih yang mau hisab, kamu kok bisa mengatakan bahwa innamal a'malu binniyat itu dari Kanjeng Rasul? Kamu dari mana? Yang pertanyaan harus dia jawabnya. Saking majalah Panji Masyarakat. Lah itu wis suwe mati majalah itu. Dakture sapa ora ngerti. Mulai ngaji ngerti. Ini dari ini. Lagi harus dikandangno kalau saya apa jenenge Abu Muhammad Abdullah bin Sa'ad ini atau Ibnu Abi Jamrah ini dari keturunan Al-Asad itu dari Ansor ya. Ansor itu orang Ansor, dari keturunan Ansor, tapi beliau ini orang Spanyol, Andalus, tapi wafatnya di Mesir. Yang lama-lama biar senengannya keliling. Nah aku selalu mesti ini makamnya. Nah akhirnya terus pemikirannya Ibnu Abi Jamrah ini, saya ingin mengambil satu saja dari kitab yang paling sahih. Kitab yang paling sahih ya Imam Bukhari. Saya ambil kitab itu dan nanti tidak semua tapi saya pilih saja, saya ringkas tidak hanya hadisnya saja,
tapi juga sanadnya. Hadisnya saya ringkas, saya cari yang kira-kira diperlukan saja lah. Hajat saja, kalau pengulangan tidak akan saya ulangi seperti di kitab aslinya. Sanadnya saya buangi semua kecuali rawi hadis saja ya. Maksudnya apa? Supaya ngapalno gampang. Wis ngene kok isih tetep ora ana sing ngapalno ya kepalno tepat banget ngono ae. Saiki menawa sing ngapal hadis. Mbok padahal ngapalno 40 ngono ae wis lumayan. Supaya faedahnya banyak insyaallah. Fawaqa ali monggo tumiboli marang ingsun apa ayatuna yen to ana apa Kitabul Bukhari, kitab Imam Bukhari. Asmane Imam Bukhari ku Muhammad bin Ismail bin Ibrahim. Bukhari mereka saka Bukhara. Kenapa kok milih Imam Bukhari, kitab Imam Bukhari? Likaunihi karena enake Kitabul Bukhari iku min asakhiha, termasuk luweh sahih ahadis, yang paling sahih. Walikauni, alasan yang pertama karena itu yang paling sahih dari kitab-kitab hadis. Nomor 2, walikauni lan krana enek Imam Bukhari rahimahullah taala ana ana ya Imam Bukhari ku minas sholihin, termasuk wong-wong sing saleh. Saiki akeh penulis-penulis sing ora saleh ku akeh. Tulisane saleh. Tulisannya, artikelnya, bukunya saleh, mulya tenan, nek wonge go karuan. Wong bejujak ya ono. Tapi nek Imam Bukhari ini bukan hanya kitabnya mulia karena hadis-hadis Rasul sallallahu alaihi wasallam, tapi beliaunya sendiri adalah termasuk orang saleh. Mau tak lanjutkan nukil satu hadis saja, beliau sembahyang 2 rakaat dulu. Ya. Wa kana lan ana sapa Imam Bukhari ana iku mujabat dakwati. Mandi dungane. Imam Bukhari ku mandi dungane. Padahal wada alan donga sapa Imam Bukhari liqarihi kanggo pembacane Imam Bukhari. Dalam kitabnya Imam Bukhari ku ndongakno sapa sing maca kitabku. Artinya hadis-hadis yang dikumpulkan oleh beliau didongakno, dijalukno ngapura. Padahal Imam Bukhari ku dongane mandi. Dadi nek kowe maca hadis Imam Bukhari, kowe termasuk didongakno Imam Bukhari, wong saleh sing dongane mandi mau. Itu mulane Ibnu Abi Syamrah milih Imam Bukhari. Lebih barokah. Waqat qala lan teman-teman ndika limarang ingsun sapa man wong laki tuwi sing ketemu sapa ingsun ing man sinten niku minal qudal saking hakim-hakim. Qudal itu jamaah qadhi. Allazina kanat lahum ma'rifah, sing ana lahum kedue lazina qudal apa al ma'rifatu, ma'rifat wal ikhlatu lan perjalanan. Iku sing sukaan mengembara. Aman lagi ya saking wong sing ketemu ya man minat sadati saking pemimpin-pemimpin al-muqarri lahum sing diakui ya polahum sada bil fadli kelawan keutamaan. Ngendikane piye? Sing ngendika marang aku ngendikane piye? Inna kitabahu, setuhune kitab Imam Bukhari, makuri'a ora diwaca iya kitabahu fi waktu syiddatin, ing dalam waktu krisis, ing dalam waktu syiddah.
Poncobaya illa furijat kejaba terbuka apa siddah. Wala kibalan ora numpak bihi kawan kita baru fimal kapin ing dalem tumpakan fagorikat mongko garam ya markam kotu babal pisan. Di samping alasan as-sahhu al-ahadis karena mengingat Imam Bukhari itu minas sholihin tungane mati, bahkan menurut orang yang saya ketemu ada orang dan hakim qadhi yang diakui keutamaannya itu pernah mengatakan sama saya, jadi ini Ibnu Abi Jamrah Pak kitab Imam Bukhari itu diwodopo kok duwe sumpek lagi sumpek mbok waca langsung hilang sumpeknya. Tapi Imam Bukhari sumpek mbok waca waktu krisis mbok waca krisis hilang. Kowe numpak kok mbok gawa kitab Imam Bukhari ora bakal kok kelem ora bakal. Dadi kowe nek lunga nyabrang anu barang kuwi numpak ferry barang sing main Madura barang. Niku nggawa kitab iku. Kan Imam Bukhari kegedean nggawa Ibnu Abi Jamrah kan. Kalau itu ngedemen sapa ingsun ma barakatil hadis sartane berkah hadis fidel barokah. Temen dalam mengkono-mengkono berkah-berkah. Di samping hadisnya sendiri itu barokahi wong dawuh Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ditambah berkah-berkahe sing ngumpulke Imam Bukhari. Mandi dongane ndongakno sing maca kaya ngono. Jadi aku kepengin di samping berkah hadis ya berkah-berkah Imam Bukhari ku mau. Yang kanjeng kok butuhake berkah barang ngono. 5 fil qulub minas sada. Krana barang fil qulub kan ana ing ati-ati iki ning ati bayane minas sada nyatane karat nek yen wis ana. Nurani sudah berkarat. Iki ora nyindir sithik iki. Atine sapa ora dijelasno wis al-qulub ngono ae. Nek muni atiku mesti al-qalb. Al-qulub ku awake dhewe kesenggol-senggol iki. Nuranine wong-wong wis do karaten kabeh. Golekno barokah saka hadis lan saka Imam Bukhari. Para Allah bi fadlillah. Mbok menawa mafil qulubi bi fadlillah lawan fadli Allah ayak sifaan utawa pala Allah menawa kelakuan bi fadlillah itu lawan fadli Gusti Allah ayak sifayan to membuka nilangake sapa Allah menyingkap sapa Allah amma saking barang dia kang ana ing qulub wa ayu farijalan yang to ngetokake sapa Allah mendedahkan membuka sadidah ahwa ing nemene hawa nafsu tarakamat kang memenuhi ngebai lanti alaiha ing atase kulub iki wong atine wong wis karaten kandhane sun dablek orang menondok barokah iki menceling meneh wala alla bihamdil kal ahadis anduk menawa kawan yo mengkono-mengkono pira-pira hadis al jalilati kang agung tufaten slametake ya kulub minal khalqi saking kerem fi bukhuril bidai ing dalem samudrane bid'ah wal asami lan dosa-dosa
makamulat mongko bareng sempurna hadis-hadis mau tak tintingi bihasabi ma wafaqallah kawan seukur barang wafaqo kang nulungi sapa Allah Gusti Allah ilahi marang ma fa'idzan hiya mongko dumadan hiya ya hadis-hadis mau iku sulusumiati hadisin 300 hadis wairubidin liane setitik. Jadi kira-kira sekitar 300 lebih sedikit ya, 300-an lah. Setengah yang apa 300. Timbangan yang 600.000, kira 300. Kira-kira 300 tak. Fakana awwaluha mongko ana apa kawitane salah sumia 300 mau kawitane iku kayak tanda kutip kaifa kana badul wahyi li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Hadis 300-an itu yang pertama kali adalah hadis bagaimana kaifa kepriye kana ono apa badul wahyi kawitane wahyu sing tumeka li Rasulillah marang Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Nah, ini karena kita mau bicara hadis Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam, dari diawali dengan bagaimana Kanjeng Nabi pertama kali mendapatkan wahyu itu. Wa akhirnya utawi akhirnya sulusumiati hadisin lebih mau ikut dukhulu ahlil jannah al jannah. Baik tanda kutip dukhulu ahlil jannah al jannah. Iki didono nek pancen Syekh Ibnu Abi Jamrah memang orang alim sekali. Jadi memulai hadis yang 300-an itu dari bagaimana Kanjeng Nabi dapat wahyu dan nanti diakhiri di hadis itu dengan dukhulu ahlil jannah al jannah. Wa in amillah lan anggone paring nikmat Allah alaihi mengatasi ahlul jannah bidawami ridhahu kelawan langgenge ridane Gusti Allah fiha ing dalem jannah. Pasamaituhu mongko narani sapa ingsun nyai judul sapa ingsun hu ing kitab sing mengko hadis 300 mau bimuqtadawatihi kelawan tuntutane penciptaane kitab iki sesuai dengan apa yang mendasari ditulisnya kitab ini. Saya namakan Jam'an Nihayah fi Bad'il Khairi wa Ghayah, ngumpulake nihayah puncak fi Bad'il Khair ing dalam kawitane bagus wa ghayah lan tujuan akhir. Kawitane khair itu adalah wahyu turun pertama kali, ghayah khair adalah masuk surga. Ini sesuai dengan itu. Jadi awalnya itu nanti hadis yang pertama itu kaifakana ba'ul wahyi Rasulillah, itu startnya, ghayahnya akhirnya adalah dukhulu ahlul jannah al jannata, itu ghayahnya. Walam ufarrik lan ora bedakno sapa ingsun bainaha antarane hadis-hadis bitabwibin kelawan ngebab. Artinya tidak dikasih bab. Kalau di kitab aslinya Imam Bukhari punya itu ada bab sholat, bab tauhid, bab macam-macam. Ini enggak, ini ora dibingus, pokoknya langsung hadis sunan. Rojaan ngarep-ngarep ayu tammim Allah yang penyempurnake sapa Allah li marang ingsun walikul limang qara'u. Didoakan juga ya kita. Nyempurnake kanggo ingsun lan kanggo sapa ae sing maca, sing ngaji ing kitab iki. Au sami'ahu utawa ngrungu ya kuluman hu ing hadis
nyempurnake bab al khairi ing kawitane bagus bihoyati kelawan akhirane khair. Dungane istimewa kok melok didongakno muga Gusti Allah taala nyempurnakno awal kebaikan sampai ke akhir kebaikan. Apik terus maksudnya. Fanas'alullahal karim, mangko nyuwun sapa kita ing Allah al karim kang murah kang mulya, Rabbal Arsy pangerane aras, al azim kang agung, nyuwun ayyaj'alaha yen to ndadekake sapa Allah ing hadis-hadis iki likulubina marang ati-ati kita jalan dadekake jalan ingkang dadi mencaret, salib berkarat jadi petok mencaret, petok gilap meneh. Walidai dinina lan kanggo penyakite agama kita supaya ndadekno sapa Allah ing hadis-hadis iki sifaan ingkang dadi obat dadi tombo dimani kelawan anugerah Allah la rabba siwa ora ana pangeran kang sinembah siwa kejaba Allah. Wa sallallahu muga paring selawat sapa Allah ala sayyidina ing atase pemimpin kita Muhammadin Kanjeng Nabi Muhammad khatamin nabiyyin ya akhire para nabi-nabi pungkasane para nabi-nabi walhamdulillahirabbil alamin. Iku mukadimah Syekh Ibnu Abi Jamrah mulai hadisnya sekarang diawali dengan hadis kawitane Kanjeng Nabi tanpa wahyu. Bismillahirrahmanirrahim. An Aisyata saing Sayyidatina Aisyah Ummul Mukminin, juluane garwane Kanjeng Nabi Ummul Mukminin, ibune wong-wong mukmin sedunia. Radhiyallahu anha annaha qalat, setune Siti Aisyah iku qalat dawuh sapa Siti Aisyah. Siti Aisyah itu garwane Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam sing paling ditresnani, putrine sahabate Kanjeng Nabi sing paling ditresnani. Mergo Siti Aisyah itu putrine sahabat Abu Bakar As-Siddiq, konco sinoro waidini Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam, orang terbaik kedua setelah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Siti Aisyah ini murid Kanjeng Rasul sekaligus garwane. Digarwa hanya beberapa tahun, tapi karena kecerdasannya, kehebatannya, sehingga beliau menguasai ilmu-ilmu yang diberikan oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, hingga murid-muridnya banyak ulama-ulama besar dari kalangan tabiin. Iki sing rawil hadis dari Aisyah. Dawuh Siti Aisyah, awalu mabudialu nalika Kanjeng Nabi entuk wahyu pertama itu yuswane 40. Siti Aisyah belum lahir. Ada orang sing kritis mungkin tanya gitu, nah kok bisa cerita? Jadi soalnya orang garwane jawabannya dingendikane Kanjeng Nabi garwane garwa lang kinasih. Kanjeng Nabi tahu untuk wahyu gara-gara Siti Aisyah, tahu untuk wahyu ketika bersama-sama Siti Aisyah, sehingga tidak mengherankan kalau beliau bisa bercerita dengan runtut bagaimana kawitannya Kanjeng Nabi untuk wahyu. Awalu mabudi abihi utawi kawitane barang kang den wiwiti bi kelawan emas sapa Rasulullah Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam minal wahyi, atane wahyu iku al-ru'yatus sholihatu, iku impian sing saleh pinaumin dalem sare. Mimpi ku ana sing kembange turu ora genah kabeh, tapi ana mimpi sing hak sing disebut ar-ru'yas sholihah. Mimpi sing hak iku cetha, runtut, jelas. Mimpi sing
kembangnya turun, campur aduk gak karu-karuan. Rumangsaku kayak ning omahku tapi ora omahku. Iku terus piye? Kayak kowe tapi ora kowe. Iku mimpi gak kena kabeh. Fakana mongko ora ono Kanjeng Nabi kula ya ru'ya illa ja'at. Ningali ru'ya ing impen illa ja'at kejaba tumeka ya ru'ya misla falaki subhi kaya padange subuh. Jelas cetha. Summa hubbiba ilaihil khala mongko keri-keri didemenake ilahi marang Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam apa al khala nyepi. Jadi pertama-tama Kanjeng Nabi itu melihat dalam impian itu jelas sekali impian. Lama-lama terus beliau senang menyendiri.